alon tata lenggahira Srinan Lendra Siniwaka lenggah dampar danto semek babut pramodani pungas arumango bae manca rong cah yanyo sangkata lir jawata tumurun Rob sidem pramanom tanana sabawane walang ngalus ron-ronan tanobah kangga piarsa swarane pun progrya gending kang samya nambut karya Nuwu Yasri jenen jroning pananggilan Asri senen jroning pananggilan mangkono sabdanira Srinalendra yo
jagat Dewa Bathara Patih Dewa Kumalenten Patih Patih sira adoh ndak awe cerak manira ndak rakatake padha winantu kaharjan sowan mono ngarsaning Sun Patih Dewa Prangkosa kawula nok-nok berkah pangestu paduka sinuwun lurus raja swanipun ingkang abdi kepatihan amung ingkang abdi kepatihan ngaturaken sungkeming pangabekti mugi kunjuk sahandhap padha paduka Gusti kula Kanjeng sinuwun kawula nok-nok ya tak tampa agawe gedhening atiku kang tanpa pama pangestuku wae tampanana kawula nuwun dhateng panampi kula cadhong tangan kula kekalih kula pundhe wonten mestaka muga dadosna jimat dayanana teguh kayuwanan kepenakna nggonmu lungguh kawula nok-nok ngestokaken dawuh tumenggung pangersa praja wonten timbalan dawuh sinuwun kepenakna nggonmu lungguh nggih pangabekti kula katur sinuwun ya ndak tampa patih wonten pangandika ngadhawuh sira aja kongsi kaget bebasan adoh ndak awe cerak manira saya ndak raketake aja duweni pangira yen jeneng para bakal ndak weni geganjaran apa ta wujuding ganjaran sabuk kang dawa beti keris kang ngabyur tangguhe dodot kang ngendarah koncane kena tak paribasake lintang luku sinawating kayu tangeh kenane cepak marang lupute aduh sinuwun jejimat kula sinuwun punden kula ngarca padha dumeging dalan saklukuting kolang kaling sarema pinara sastra tilema mboten badhe supena lenggah mboten badhe musik kula mboten badhe ngadang ganjaran saking resa paduka Gusti kula Kanjeng sinuwun inggih awit saking menapa sampun kathah geganjaran ingkang paduka paringaken dumateng kula ngantos kula paringaken dumateng kawula alit ingkang mapan wonten garina Swarukmi. Wah dalah. Pantes nuju prana yen kowe mau dadi warangka nata negara Nuswarukmi kene. Patih wonten timbalan adawuh. Apa to kang ndak rumpaka ing ripalungguhan iki ya mung aku napa wasiting Jawata kang sipat agung lumantar ana madyaning pasupenan. Oh mekaten. Iya. Yen dewa bakal nurunake wahyu toh jali abadi. Dewa bakal nurunake wahyu toh jali abadi. Monggo aku iki putrane Sang Hyang Jagat Girinata. Aku iki anak dewa. Nanging kena ngapa aku ora duwe wahyu. Monggo para-para satriya kang ora tedhak turuning dewa wae padha kacondhokan wahyu. Nanging aku ora kacondhokan wahyu. Sing tak suwun wahyu iki muga aku kang bisa nampa. Iki mugi Jawata tansah angudanani menapa kang dadi kersa paduka awit wahyu toh jali abadi ingkang badhe mandhap menika yektosipun wahyu ingkang dados tetungguling wahyu. Ya. Wahyu kang dadi tetungguling wahyu yen to pancen satriya sing nampa. Satriya mau tetungguling satriya yen Nalendra sing nampa. Ya dadi tetungguling Nalendra. Syukur besok bisa nurunake rah trumerah. Oh mekaten. Iki aku wis nyuwun ana ngersane Kanjeng Ibu supaya Kanjeng Ibu sowan ana kayangan Jonggring Salaka. Ana sane Rama Pukulun Hyang Jagat Ginata apa Kanjeng Rama kanthi mulunging penggalih yen wahyu bakal kaparingake karo aku. Punapa ta mirah ingsun prihatin was pogong mijil tudat tanpa karya sengkang rina makan Gusti gelung rina sak sekarnya sumawur gambir meladi gelung rina sak sekarnya sumawur gambir meladi wau to
dereng paripurna sadana Sang Prabu Dewa Srani kadadak kasaru pagelaran njaba geger rawuh Sang Bathari Durga meyak Kang Samya Siwaka minggah tinggil pinirata kagiat Kang Samya hamulat lang indriya mangu-mangu remangungkung kanduan remang Sada palwana teng renu tresing karsaning sun dening kanyut manis lengira Gusti nun mangke Kanjeng Ibu Sarawa paduka ingkang putra ngaturaken sungkeming pangabekti mugi kunjuk mawantu sandhap padha Kanjeng Ibu. Ya ngger Dewa Srani wis tak tampa. Pangestu lan tampenana ya ngger Dewa Srani. Ih datang ngen kula mundi. Kula cadhong tangan kula kekali kula pundi wonten mestaka muga ndadosna jimat dayanana teguh kayuwanan. Najan kula ngaturaken sungkem kula Sang Bathari. Ya pate tak tampa. Ketingalipun Sang Bathari kok cahyanipun bingar sanget. Ya aku bar ngombe wedang kopi. Widodari kok guyon. Cahyaku bingar. Ketingalipun kok manggi seneng napa sampun kepanggih kalian Bathara Guru. Wis. Wah. Angger wis ketemu karo wong wedok iki nek ketemu karo kok yo beda. Bedane piye? Kala mben bidalipun besengut. Mantukipun kok gumujeng. Enane guyang-guyu iki kleksanan atine ya Pate. Oh ngaten. Iya. Kowe dhewe mesti ngono nek wis kleksanan atine arep dikaya ngapa mesti guyang-guyu ora bakal mrengut. Oh nggih. Atine wis cocok. Ki mesam-mesem. Ada sithik lah ya. Nggih. Anggenipun kepanggih Bathara Guru kok namung sekedap. Ora usah dipikir. Ada sedelok, ada suwe. Sedelok ya iso tok. Pate wonten dawuh. Kowe iki iso meneng apa ora? Ih. Nun mangke Kanjeng Ibu sampun ngantos gagas kalian Pate menika gumun kula. Gumune piye? Wong dangu mboten mate kok ya ora kegok ngono kok gumun. Biasane nek suwe ora tau mati iki lali kabeh. Kanjeng Ibu, piye ngger? Kados pundi? Anggen kula nggadhek gegayuhan supados kula saged nampi tumuruning kanugrahan ingkang wasta wahyuta jali abadi. Kamrana ya ngger Dewa Srani, aku wis ketemu karo ingkang Rama Sang Hyang Jagat Ginata. Sang Hyang Jagat Girnata abot karo kowe.
Jangjang jagat dina tabot karo Dewa Srani wahyu bakal diparingake marang jeneng kita nggih Dewa Srani. Aduh Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu kados kajugrukan ukir sari kaloberan samudra madu. Karo sing manah kula bingah sanget. Lajeng benjang menapa wahyu dipun paringaken kalian kula. Kosek aja bungah sik aja sampak sik. Kok bocah kaya mbaya ngono ku dipikir sik. Ajeng kados pundi? Ora gampang kaya sing kok gagas nggih. Kados pundi? Kowe diparingi wahyu kang aran Wahyu Tojali nanging ana sing dadi pepelenging lakumu. Liripun. Sejatine wahyu mau sing nampa Janaka. Nanging dienggokke bakal diparingake marang jeneng kita kulup. Nanging yen kowe bisa mateni Janaka. Bumi kunjang ganjing langit kelap-kelap. Katon lur gencang ing disang mawe gandrung sabarang kadul wukir moyak mayik. Aduh Kanjeng Ibu, jimat kula Kanjeng Ibu punden kula menapa kula kuwawi mejahi Kakang Janaka. Kakang Janaka menika sekti mandraguna jayeng palugon bebasanti natah mendat jinara menter. Aja kuwatir ya, Ngger. Mengko yen kowe kalah karo Janaka ingkang Rama Hyang Jagat Girinata kang bakal mbanjut Janaka. Janaka dibanjut simplungake kawet Candra Dimuka dadi tiping naraka jahanam mati. Oh ngeten. Iya. Nanging kowe prayoga jeneng kita kula penggal praptana Gunung Arjuna. Kowe kudu bisa nyirnake Janaka. Oh, mekaten. Ya. Nggih, yen to pancen mekaten, kula nyuwun pangestu. Kanjeng Ibu sampun ngantos negakaken kaliyan kula. Kowe tak jampangi, Ngger, jeneng kita tak ulati. Aku ora bakal pisah marang jeneng kita kulup. Namung saderengipun kula bidal wonten Argarjuna. Kula kepareng badhe meminta nugraning Jawata kang sipat ageng supados kasembadan lampah kula. Oh ngono. Ih. Patih wonten timbalan dawuh. Ing pasewakan enggal bubarna. Wis ora ana sabda maneh. Tak suwun kanthi banget sira nderekake laku jantraku Prapteng Argaharjuna. Mateni Janaka. Oh mekaten. Sikep gegamaning ayuda mbok menawa mengko kapencuk ing Pancabaya ubayane aja kongsi mbalenjani.